keluarga saking pundi, Mbak? Purwokerto. Saking Purwokerto ki gawane gedhuk biasane. Matur sembah nuwun. Oh, mendoan. Pantesan kayak emang kira ini Empuk ya, klimis Mas? kayak mendoan. Kayak mendoan nek. Nggih. Mendoan glepung baronggo. Karo kampel jarene ki. Janjane kowe ngendi Lagatmu. lagatmu saja kujiwani hatiku sujana oi kencan gandeng wanita liya singgah sana ya. Terima kasih. Karena keluarga besar. Matur sembah nuwun. Bulu mataku copot, Mas. Alhamdulillah. Karena keluarga besar Purwokerto yang joget sudah selesai, katanya suruh dilanjutkan lagi. Apa iki? Yang punya hajat suruh joget. Anje, ayo. Mbak Putri Mas Rian. Mbak Putri sama Mas Rian. Tak tagih lho iki. Ora gelem bubar ae jarine. Ayo nduk dilanjutke meneh ya. Janjane kowe sudah. Aku sedih kerjani ngene iki.